Kae sing marai cangkeme elek kae. Dateng margi ingkang leres. Kok malah dong apa ya, Pak? Ndasmu ra ketok. Ndasmu. Dateng jleblung ora karo-karuan. Ya ora sah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep ceke terus ngopo. Kan aku arep mayang dira tarati. Ndasmu ra ketok. Ndasmu. Mo mo mos mustaka maksudene. Pak Seno, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruk kon nerangke kuwi ora iso. Wis kowe iki gek nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh. Ngopo? Geser. Rek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. Lucu lho lah kowe tak Pangapunten, pangapunten. tak untali orang-orang kaget. Tuk, oh, mati. Pemondo kaget. Dene Dene orang orang wedi kowe. Mbah, Mbah Wondo. Karo demit ora wedi orang-orang kok wedi. Hi. Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane. Kenapa? Tau tak jak neng Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kono ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang ngisor. Iya, aku kan ora ngerti. Lah ngerti-ngerti meh dijak munggah. Lah iki sopire ndi Pak aku? Kritenan nang pasir. Tin. Ya. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes paniya kowe. Kuwi sinden lengene ditatu kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber-gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Oh, Iya. Ning kono wae aja bergerak, engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae lho. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Apa sing jegrak? Wis, rasa diajari. Menungso. Tatin iki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak ora ana. Ya tak takon ono lho, nek jenengan nek liwat nggon dalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrak ngono lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak, jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Heeh. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Heeh. Piye kuwi ne berarti ne? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Yo, oh ya omong ora jelas kok. Kok nek diblas oke, bertanggung jawabku sebagai S2 sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padha. Oh, pinter meh urung ketok to. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter, pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Keswan iki ya pinter, pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi yo. Iya. Utuh genjek iki bagus. Iki tadi bagus. Oh ki ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjik tak ajar. Lah iya kan kowe genjik banget. Ah, Ngono lho. Kudu bangga kok. aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjik ki anak babi. Anak Anak babi. Genjik. Jare bagus. Ayo. Arep nembang apa, Tin? Yo. Apa sa? Nah, iki pamundutan ya ono. Ya. Apa apa Oke, pamundutan. Oh iya, pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bawa. Bang. Nggih. Iso ora kuwi rasa. tak takoni sesideman iso ora? Kula Heeh. iso. Ah, iso ya ditembang tembangke. Eh? Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik sitik-sitik, he? Heh? Nek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa ngaku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jajal? Sesideman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Nek ora apal lagi. Eh? Nah. Nah, Apa kowe do? nek ora apal takono aku. Piye jajal omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jajal kuwi lho, jajal kowe. Budek. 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 Oh, aku budek terus jajal kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Ah, gula gula. Aduh. Sesideman iso ora kowe? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Oh, lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek ngomong mau. Nah, Ora. Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Eh? Kiwa apa tengen? tangane mung kiwa ora tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Kok kaya Bathara Guru. Eh Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Oh, wis ngene lho. Heh? Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite wae akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kase dalange dhewe. Lah Aku kowe iki ngerti nek kae iki 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ora apa-apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Mm-mm. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge suga-suge ora. Iya, iya. Ayo. Ayo Tin, gawe diwiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Oh iki yo. Eh? Ah. Sisedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe Oh, hahe. sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Heeh, ketoke Ning, ayu ning. gleleng budek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange karo Lisa klop. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek, wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Wong Botrek kok bodek. Budek. Yo, Yo nandi? sesideman. Wiwitane Suarane yo apik. Pek. Krungu e. Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Ayo. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Oh, iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya iki nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pek, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jeruk. Wong keri-kerine. Apik. Aku P. ora. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula kaliyan. Kok malah doa Sami ya? emut dhateng margi ingkang leres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Kok kan pik. Nek jeruk ya jeruk. Kok jer? Kan ning mburine. Lah iya ning aku ra muni rawani kuwi. Soalene artine beda. Teko dalan. Soale kenapa? Oh, aku ra melu-melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jleblung ora karo-karuan. Ya ora sah ngono kuwi. Wis tak arep terus. Kan aku arep mayang dira tarati. Ndasmu ra ketok. Ndasmu. Mustaka maksudene. Pak Seno. Ngapa? Ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis kowe iki gek nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Eno. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya sesuk esuk. Ya kan akeh kowe. Wah, tak masuk iki. Wis aku kan kok duitmu kok aku lho. Ngopo? Geser. Bendera terus yung yon kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. Lucu lho lah kowe. Pangapunten, pangapunten. Tak untali orang-orang kaget. Tuk, oh mati. Kene orang-orang wedi kowe. Mbah, Mbah Wondo. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tok nggo mancing ora. Slendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah ra sida mau guyu e. Slendang. Berarti lanjute, barise lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Slendang kuning kang saking wukir swara kurang pramono ning wasis ngungrum. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane? Kenapa? Tau tak jak neng Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang ngisor. Iya, aku kan ora ngerti. Lah ngerti-ngerti meh dijak munggah. Lah iki sopire ndi Pak? Aku ora ono medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Jebulane sopire nang ngisor. Ya ning ngisor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Mall? Ning mall, heeh. Ya tau ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesakake Lah dalange iki. Dalange ora tau kok ning mall ae. Dalange ya ora tau ning mall. Walah, gayane oh, sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan tek lawe-ewe njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh wisan. Neng mall entek atusan ewu njajake wong loro. Kuwi atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000. Nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih, Bos. Sing sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. Mula tambah sugih ya. Ya sak karepku. Neng angkringan. Wanine njajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru sawung-srawunge akeh. Bener bener bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah, tukone pitmu nek nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitikan. Sing second-second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake ale. Pak, sesuk boncengke Mbak Tatin nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iso munggah ngene. Maneman pitku. Pit luar negeri mengko boncengke Tatin. Lah karepe Tatin iki seprene iki nek ngepiti wis gila kok. Kok iso? Kok iso? Ah iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi? Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kok iso ya? Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo ge. Nek kepit ilang terus tresno sasi. Terus yo. Terus tresno sasi demang. streaming puluhan ribu, iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya, aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ra tuku Kalau sekebaya kae nek graji ora gor nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwit kae lho. Oh sing gede banget. Ra krungu aku kupingku arep tak cureki sik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok, nek kowe kuwi. Ra. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ora ya sa. Oh sing. Eh? Nah. Eh. Hi. Walk mani mani. Sritinan Om. Nolo garing Petruk apa dene kowe Bagong? Wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh Den. Wonten dawuh Ndara. Pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjangkaku, jangkaku. Nggone nampa timbalaning wong atuamu ya kuwi Kyai Semar. Aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Mligine Kyai Prabu Darma Kusuma Werkudara apa dene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh. Apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku. Weh, ampun kaya ngoten. Sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngoten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan menika kadidene titah sewantah lho Ndara. Budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti, sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadang. Ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dununging para Pandhawa. Ah, ampun kaya ngoten. Napa sampean purun dadi macan selawase? Nek ora terus ora gelem nemokke temu di dununging para Pandhawa. Ha nggih. Napa sing diaturke Kakang kula Garing niki bener. Sampeyan nek cara ngoten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi? Limadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon, sampeyan jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo Gong? Ah nang kono ora malah ditampung to, malah kopen sampeyan dadi macan tur dadi tontonan apa ora glereng. Aja ngono to le, kuwi mesakake Ndara Baladewa kuwi mau labuh karang kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh awake dhewe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak, ngoten. Mlaku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengke rak Gusti menika paring pepadang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar. Oh, tinon ler kakonang surum sorot tahan padang kasur lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Yo yen pancen ngono lho Garing Petruk Bagong. Ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dununging para Pandhawa. Lah ngoten niku ora kok njur. Oh, titik-titik kok njur nglokro, titik-titik kok njur nglokro. Awi kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke, Ndara. Nggih, gesang kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke. Monggo tindak saniki mawon mengke ndak selak kepadangan. Leng-lengeng driya mangu mangu mangungkung gandhuwan limang. Kresna sinayang manggelung mangrukmining cakranira Kang mitrane ngasta aneng asta a a a. Ah, lah kok sinuwun Ndarawati manjing alam antara. Kakang Semar. Sejatine aku tansah tut wuntat tindaking Kyai Nayantaka. Ah, lah sampeyan niku pancen Karang Kadempel ana kahanan kaya ngoten. Sampeyan malah ninggal Karang Kadempel. Mergo aku wis ngerti sapa ingkang minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa. Yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kalawan tindaking Kyai Nayantaka, tak kira jagat ora bakal bisa padhang. Lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara. Ayo Kakang Semar tak derekake. Ndara, kok kendel Den? Kok mandheg nenten apa Ndara? Nolo garing wonten dawuh Petruk, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng memper. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati, tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Surapati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, pamen ajeng bali kaya wingi uni Den. Sigra cancut taliwonda Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Surapati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah ajur tanpa dur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Waduh, syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun. Dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawah sami-sami. Jernyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, dalah. Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jati lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Yai Prabu Ngamarta. Yayi Ndarawati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar Karang Kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa mboten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Surapati. Samangke kula tut wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana. Mancen iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang, sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kondur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara Sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampean ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke nek dadi celeng malah ngerko. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu lek ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan ta. Tumbak cucukan ta. Wis ditutke seprono tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to, Den, sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran, iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, ladalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swarapati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku wis suwe ora mangan daginging menungsa. Ah, dadah tala mangsa. Wah! Wah! Oh, dalah. Laguku karepe dhewe. Lah kok dadi mengapus-apus ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah, iki ming Semar pucan wae, ampyak awur-awur legane kae. Oh. Wah, lah. Wah. Matur mboten kaliyan Sinuwun Ndarawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyin tau tate nggelar wujuding pergelaran wayang purwa. Dek kapan, Kakang? Kesuwen le payu. Niku wis wah pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus? Lah kok Semar muni gelar wayang kulit barang. Petruk, minggat to kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu ora minggit aku kono mundur to. Minggit to. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampean. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula alih panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunge awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat niki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Weh dalah. Pandra tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta. Suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah. Bendak-bendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndorowati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndorowati ning sawangen kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndorowati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndorowati. Nanging aja nyawang Nata Ndorowatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali. Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute, maling ingkang nalika semono ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semono wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca srandunging badanmu. Ya kuwi unine caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandha Buwana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Ah. Aduh ya Dalang. Ngandel aku. Dalang Kandha Buwana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandha Buwana. Sing omongane mbok sing apik kok. Alah wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah. Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ana ing jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Oh. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapake kaya ngerti kabeh ya, Gong. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak, Iki engko nganggo mangan ora, Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kalih anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Ah. Lah sateruse piye? Ah niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngaso, mangaso. Kula sing ngrampungi, Ndara. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candra Wirayang jeblok cacamu barat. Wah! Ngopo? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Karo wong tuwa senengane ora. Ngene, amang iki lho. Heeh. Iki panah to? Heeh. Banter banget to. Oh to. Wes ngono iki Semar ki mengene iki lho. Terus sangane entak ndung dah. Iki panahe ya melu terus dicekel diantenan kok. Panahe sapa ya, Mak? Panahe Gendra Swarapati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Heeh. Lho, kaya panah kowe, Pak. Panahku ora cekel ngolet-ngolet ngolet ngono. Jiap mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemku. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kuwi. Heeh. Kowe do semingkir, kowe do semingkir. Panah iki arep tak banting. Lho. Aja Pak we. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei minggir kok Bapak wis. Dawuh minggir-minggir. Kakrokane iblis lanat. Ah, kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone iki karepe piye? Rak tenan to? Rak tenan to? Kowe ndombane karo anakmu, anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha, Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep, loro kumrembyah. Heeh. Wah, ngentek-entekke kuwi, Pak. Heeh. Iki nek bojone kae mbok wong loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengah kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, ha? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padhawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok ta. Oh, ngerti awak andhake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe ta. Asih Prana iki Sang Hyang Padhawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone mbangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun mbangun Ngamarta lahir kelawan batin. Ah, iya kono ndang bali ya. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku mung tok wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Kritenan nang pasir.